Sani mah. Ayo siap sih. Aja keroyokan. Siapa kono? Oh, sama kita. Orang wanian. Siapa sih? Ayo wani mah. Ayo nang bro. Cok, lawan. Serok nang. Ayo. Bocah tampan. Ayo yang tangkap di wedi sang nek. Wis menang. Nangis. Ayo wani mah. Nangis sirah. Ayo wani mah. Wis menang, menang sirane. Wis menang. Wis menang. Menang sirah. Iya sirane menang wis. Menang, menang sirane wis. Ayo wani. Sirane wis menang. Ojo wis menang. Menang, menang, menang. Menang sirane menang. Ide menang sirane wis menang. Menang bong ta pedak sane menang. Urusane mamang. Bocah kok. Ayo nang, sok. Wani mah aja karo tak padak sana. Wani mah karo kita. Sirane gulen karo bocah kene. Anu karo panitia. Karo anak gue Bambang. Maksudnya masih aku lagi nafsu. Iya. Gulen. Ora. Oh. Aduh. Kelana nang tutu kaya kau ini digaji diganti aja temen-temen gak bawa duit teh mau nyewa orang payu mana mana meredol iya bener enak iya ibu iro engkau nangis ya takonana ibu iro iya pun kau mau kayak bang-bang pamungkas bapak bapak satria bapak satria penyanyi goblok. Iya Bambang Satria. Duh, ayo waru-waru kita pakai stanggane. Bambang Pamungkas. Duduk Bambang Pamungkas, Bambang Satria. Iya. Bambang Satria. Iya Satria. Wis ngalih menang. Are arepan anu mah. Hayo nang, sok arepan ribut mah karo kita. Iyalah. Sing wong bener aja karo bocah tanpa daksa. Hayo nang. Duduk kaya konon. Sirane gulet karo bocah nom kene. Ora. Karo bandar kucak. Beli. Dalam demeni rabine wong. Ora. Bisane sida petekusan kejak gulet. Antarane piwe? Cobut. Cobut. Iya, wong. Sirane tukaran karo sapa? Beli tukaran. Ari konon. Kita kan sembayang. Iya, iya. Sembayang. Nangis lanjut beli. Iya, lanjut nangis mah. Kita kan sembayang. Sembayang. Baris. Baris, baris maksudnya? Baris. Anu, ning anu, iya, ana, baris ya. Sembayang Isa. Sembayang Isa. Wong 20, wong 20. Baris e. Ana wong ana limang baris. Ana wong limang baris, berarti ana wong 100. 100. 100. Lagi anak anak sembayang. Iya. Ana wong sobut. Preman. Duduk. Preman kono. Ora. Wong nakal. Duduk. Wong mabok. Lain. Ning jero masjid ana wong mabok. Masa ning jero masjid ana wong mabok. Ya sira le masalah ana wong maksudnya mau anu apa kana? Kita kan baris. Baris. 20 20. Oh iya, ana wong 5. Wong 5 berarti 100. Lu kare blatus. Iya. Ana wong sobut. Sobut. Sobut lah. Bisa le sobut. Bature baris pun dewekan bae. Dewekan. Iya wonge wanian. Maksudnya sembayangnya dewekan. Iya. Ning guri. Ning arep goblok. Ning arep. Ning arep. Apa wong kune celalang, reange melu celalang bature. Iya iya iya. Apa wong kune konon, reange melu konon. Nah, sirane bisa nangis masalah yang apa kok karo wong wong ku sobut temen. Ya sobut panen iku sirane kudu dijotos tapi wen. Beli. Ari konon. Wong kune konon sedakep melu sedakep. Putek ini. Iya, putek kita kah. Oh, kirana aja nangis. Kandana aja nangis. Wih. Orang dipakai duit mau orang nangis, mari. Iya benar. Mater bintang tamu gelak kebayaran. Iya, sik. Aja dua mau ngomong nih, mau dibayar karo aku. Duduk kayak konon. Iya. Sira sembayang. Sembayang. Mancing masjid. Masjid. Nah, sira ki baris. Iya. Wong rong puluh, rong puluh, rong puluh. Ana limang baris. Iya. Berarti wong 100. 100. Sembayangnya. Wae ning arep bladus ana wong sobut. Iya, kok darane wong sobut. Ya wanian dhewekan, batur baris pun dhewekan. Sembayange ning guritan ning arep. Arep. Goblok, menek ae. Sira ning guri. Iya. Baris. Baris. Ana wong limang sak. Iya. Ana wong siji sembayang ning arep. Arep. Nurut kabeh ning wong siji. Iya, sobut kuwi kudu dudu wong sobut. Apa sih? Imam. Hah? Kuwi kudu gak wong sembayang ning arep dhewekan kuwi arane imbang. Duduk tutu tutu mata nila iya pomong sembahyang dewe kan arane imam weru imam mah iya bagian weru gaya kun arane imam koplak duduk tutu tutu mata nila pedak lah hey, imam mah beli mangkat tanggara yang lagi lara sikil weru kita ga imam mah lah ilah ilah ngelan temen karo wong goblok itu tuh masalah wong goblok ketek sirana sembahyang sembahyang iya benar benar ini kono barisan sirana menuruti barisan nurut anak wong sembahyang sih dewe kan iya iya kun ko iya arane imam duduk imam tanggara yang orang makan sikila lara angel
Eh sira bisa bocah dong anjing tang. Sing angel ku rai nilah gapa sembayang dhewekan ning arane arane imam. Wero imamah. Rada nom pengoyo sing ku kecut goblok. Nyengitaken ala ulung kita sing sembayang. Meneh. Wis gak karep. Meneh. Tutup makanan. Iki sirake. Iki. Cocote mambu naga. Dudu masalah mangkono. Lah ini ra sing nguruke mo. Oke, sembayang arep, arep. Ya, sembayang. Sirang guri. Iya. Lah, Pak. Ya, kita melu. Ya, sirane melu. Halo. Naga paning ngarep arane imam ning guri makmum. Ya Allah, koslet ya. Ah, ya goblok kok koslet ya. Percaya. Piraku kudu gulet karo ra ini, ya. Ini tuh masalah gulet kita membenerakan, goblok. Sok sini guri arane apa? Makmum. Meru makmum mamangkat iring-iringan karo kita. Jangan beli. Ra ini ra sing ajal mah. Are wong. Hei. Wero sembayang. Wero lop, wero kita ki tukang sembayang, Rob. Iya, iya. Maksudnya megapa ning ngarep arene imam ning guri makmum. Makmum mah paham sebelah makmum tarmidi tarkija jantok tarmidi wero. Pun mah dudu imam waya selingkuh ku kecot imam mah masih nom. Subhanallah pegel temen ya. Itu tuh masalah pegel kita, ya, Rob. Kita sing pegel ya, kita. Ya pegeliran, Bi. Dudu masalah makono liren priwen panggungan masih ngebrek-ngebrek. Nah, iya. Maksudnya mama kenen. Gapa wong sembayang dhewekan ning ngarep. Nah, kuwen ku arane imam. Wero, imam abli mangkat iki lelemper. Lagi celinguk ga imam enom kun make cot lagi. Assalamualaikum. Di dudu imam. Wero angel. Dudu kita sing angel kirae nira sing angelku. Iya. Gapa ning ngarep arane imam. Guri arane makmum. Kita sing sembayang sira sing nangis. Dudu masalah kita sing nangis e mengkel kita niku. Sing arep warane imam koplok ning guriku makmum. Waduh. Semana ku pirang-pirang warane makmum. Makmum sepirah keko sira bari sewong pira? Wong 20. Berarti makmum. Sini arep imam. Tas sing usung pamane iki. Iki Pakde. Nah, ning kan arep ana wong sembayang kan. Yo. Arane imam. Ya. Nah ni. Bagaimana arane Duryani ga? Mbu Duryani, Mbu Erus, Mbu Iib gapa-gapa sembayang ini ngarep arane imam kirik. Pun ku siapa sih kalau ngali arane? Coba ki. Ih, si ngawit bengene gapa sembayang dhewekan pemimpin sholat ku arane imam. Guri. Arane makmum. Bagian kita dolop sembayang? Makmum. Ya Allah, diganti arane pengen larap. Itu masalah larak. Nah ini lah pegawai yang amal perbuatan. Iya iya. Jemberakan pisan. Mulanya gak mau pengen belajar. Iya. Dititeni dingin. Dititeni. Gak pas ngedewekan. Ngedewekan. Arane imam. Imam bagaimana arane Duryani kan. Duryani Darsono apa gak arane imam. Imam. Ningguri. Ningguri. Sembayangnya rata. Arane makmum. Bagaimana si Madon arane Darsini. Darsini apa ya makmum. Rabire yang Wartini melu sembayang. Wartini arpan apa makmum. Malah. Ya. Oh, bagian sing jingklang, sing pekrok, sing cetruk, arane makmum. Yang kok arah birang diara, diali arane makmum. Eh, koplok mu makmum mu beli gawe kapan ning salat sembayang kok koplok. Iya, iya. Mulane gak pengen dadi anu iku sing pinter. Iya, iya. Mulane gaduh aduh. Jemberaken pisan bocah kok. Jember dari yang kecomberan. Itu masalah mau sira kok sing endi? Ah, sing endi sira kok? Terus golati anu sing endi? Terus golati pangsit. Pangsit. Anu apa pangsit? Wangsit. Wangsit. Iya. Wangsit. Tetapa. Oh, sudah tetapa. Iyalah. Pengen apa, Lop? Orang mangan gledeg. Ya, edan beli. Iya, kita mah edan ini selawas sering budak. Ngarane wong nang sing aran anak wong puasa pengen sugi. Oh. Pengen sing apalah meneh bar makayane dadi. Dadi. Wow. Lambine ireng-ireng kaya wong layan. Ini lho. Oh, ayo. Bang bagi bok. Ora leba-leba dorok na bae. Dudu kaya ngono. Anu ta, bocah. Pelayan wedang ning guri ta? Bukan. Kudu maksudnya gendak e sira. Kayaknya sini. Kayaknya ini. Wes, mandenge angel. Kayane mah sing bocang sampah-sampah kana. Sampah. Pasar lawas goblok kan menicel.
Iya. Eh kaya apa nerai nek? Menang. Takonan lo. Yaudah, nemu duit. Aja. Aduh, bosnya. Berapa semalam? Hei! Weh. Eh goblok. Nerai mirang. Eh. Maksudnya mah jangan ngomong kayak konon dingin. Ah. Dirayu, kenalan. Iyalah. Contoh kayak keneng ke. Awas. Yang rambutnya kayak curut. Anak kucir. Penampilan bro. Potong kayak ini gitar sinya mah dugal banget ini. Wewel rayu lah. Yang ngomong beli. Cengar-cengir kayak orang begu. Kayak tukang rias mau ngerayu wong wadon pusing gagah. Masa ngerayu blek blek. Sing gagah. Lop. Nun, mbun nepak, mbun nempili, engko gak panah bayarane. Alah, angkat ta. Mau ninje. Menang. Sidane bisa. Lah, bisa lah. Indane wadone semono, lanange bocah dingklang. Ah. Anak-anak apa dulu? Wow. Dingklang soten sikile. Mana-manane mau redengklang. Mbun temen kok, semelinjo. Nok. Sayang. Wah. Gelem beli karo kakang. Lamun gelem karo kakang. Iya. Los tak pai pasar sewong edane. Ah, eh. Bisa naik wong pasar. Kuburan semaji dek. Iya benar. Wis duwe segala-gala. Benar. Iya. Duwe segala-gala. Segala-gala ku mobil. Beli. Umah. Ora. Anu, restoran. Duduk. Sawah. Ora. Hari kuwi segala-gala ku apa? Kompor gas duwe. Lah. Bagian sing pemerintah. Meneng. Ah, sudah mampus beli dari sini bagian galak kah? Angel ya. Oh, hilang beli! Hilang beli! Ya Allah! Rai Rusto! Hilang! Aduh, badut pengen pakai kelangan beli. Kah! Oh iya. Bocak kok. Aja hilang-hilang bang. Hilang-hilang bang kayak rabi yang sini binong. Papa. Ih. Eh, iki delok akan ya ketan bae. Delok akan ya ketan bae. Banyak bintang di langit. Asik. Tak menyusul rembulan satu. Uduk. Banyak gadis yang cantik. Iya. Tidak menyusul kamu yang lebih cantik. Kayak konon itu. Urusan kita. Oh ya, sok. Sayang ketek. Sayang ketek. Aja madep mana sayang? Madep mana? Mau madep mana tuh mana prambat. Butir-butir di laut. Menang. Butir. Butir-butir. Butir-butir maju. Wis gak seret ah. Apa sih? Order langkah bayarannya solo. Ya sian. Butir-butir di laut. Eh, ning darat kate butirku. Cintaku di dalam perut. Iya, ketelepong. Memang dulu dolop takut. Iya. Sekarang dolop aya ketek. Iya bener. Wis duwe laki nok. Kenapa? Apa masih perawan? Bocah kisawan selintir. Bisa disawar selintir? Ditakoni jawab belit, udeg. Siapa mau kayak konon, hari apa-apa. Ayo. Siapa bang Ayu? Dari sini. Hah? Hei aja dari sini goblok. Apa sih? Jempu. Bocah, kenalan bang Ayu. Siapa jenengannya? Nami Kulang. Oh, gemeter loh. Biasa nih organisasi para gemeter. Eh,
Eh kene iki streaming mlek dol streaming mlek dol. Streaming dengarku. Channel siapa kene? Tolong warna tolong angkat dripan kian dipotong dingin kok gampang lanjut sandiwarakin mah organ. Siapa Bang Ayu? Ada kegeeran. Berak-berak dingin durung tentu gelem bae. Seneng goblok. Seneng mau beli. Hari apa? Mulai kan. Lah ayalah lo. Duduk kaya kono. Wong ayu arane siapa? Nami kula. Nggih. Sri Dewi. Sri Dewi. Nggih. Kenalaken. Mas Rijal. Kenalaken. Iya. Kenalaken. Iya. Sampeyane wis wudu jare? Wis. Kula pemain Arab Saudi. Sami Al Jaber. Sami. Priwen. Iya, aku ketemu pemain Arab. Nami kula Mirut. Mirut? Mung semirut-mirut ya? Iya. Oh ya, tidak masalah. Soal aran tidak masalah. Laka masalah. Pada mirut-mirut kemana-mana namanya mirut. Beli mirut paling menyong. Asli Wong Endi? Asli Wong Endi? Iya benar. Kula saking Cirebon. HAH! Nggak apa lho. Bungang! Apa? Sini Cirebon? Berapa ongkosmu dari Cirebon? Lah. Ya kurang lebih 200. Iya benar. Hahaha. Ira ce. Yang buh. Hari ini mau ketakut sama siapa? Ya kita mau padu ngomong kok kuping sebelah kanannya budeng yang tabrakan kak. Awas. Asli sing Cirebon. Leres. Ya kenalakan aran aslinya kula. Rusto. Benar. Kang Rusto. Rusto. Aa. A Rusto. Kang Nguru. Lah, menang sih lo. Iya, iya. Enggak apa kita baik. Maksudnya mambluk harmonis. Jadi itu Mas harmonis. Mas. Masjid. Lah, tak serak-serak kami sih lah. Swek tambal. Arane Dewi. Asli sih ngendi? Saking Cirebon nami kula Sri Dewi. Ya ampun. Cirebon, gih, bener Cirebon. Cirebon, jauh loh. Asli Cirebon. Ya ampun, banyak betul ketombenya. Ya, iklan sampo. Ya, ayat, loh. Arep mendi, arep mangkat kondangan. Tujuan kula arep marani Demak. Kula lagi mondar mandir sampai tekang alas-alas. Ya. Lagi duwe janji karo Kang Mas Jaya Laksana. Oh. Ya. Kang Mas apa? Kang Mas Jaya Laksana. Hahaha, sandiwara Jaya, anu jati munggul. Jati munggul. Jaya Laksana. Iya. Sampene juga keder mulane ga. Duduk keder nok, sing aran Jaya Laksana kuningan ning Sumbon nok. Jati munggul kok on. Ana ulu kita sing pernah bon. Ya ampun. Aduh lainah lor, lamun di nunung alti. Aduh, punya gak salah. Apa sih? Benernya Jaya Kelana, Jaya Laksana, gue duduk dalang sanjua. Menang gak, rewel, menang gak. Kanda apa sih? Nah, beli nok takon sanjiwar, Nok. Aja mengkonon siwa, kulaku asli emat tujuh tekang menek embu dikongkon apa nih ngaden bang bangki. Kula mah pengen melung rameaken ing hajate Raden Bangbang. Oh, kaya konon. Nggih. Melung ngucapaken supaya rumah tanggae langgeng. Ya. Kakange Bangbang Bangbang kula lagi kawin. Kula kudu arep diajak jalan-jalan kondangan. Oh, kaya konon. Ning Kang Mas Jaya Lelana. Jaya Lelana. Weruh, Desa Demak weruh. Ih, salamaning kaling Lelana mah. Jaya Kelana. Kita bakal teman bintang tamu kian enggak? Emang dikasih. Koslet. Anak apa sih Nunu? Ayo. Ini agak butuh. Ya. Aja ngerjai gaslet. Itu ngerjani. Ini tuh pengalaman baru buat aku dengan lo.
Maksud lo? Ah, kamu nanya. Biar aku tahu dong. Kamu nanya ya ya. Bilang aja, butuh ngajak mic. Jabur apa ku? Potong, orang baru TikTok. Bener ngelatih Mas Jaya Lelana. Kelana. Oh iya, Jaya Kelana. Pengen baru? Oh sampean? Hah? Sampean ku Kang Mas Jaya Kelana. Aduh, ya. Ada orang diakui, yang priwet orang mau ngayur lah. Iya. Ada diakui, priwet kini. Disini-sini sih ya. Kita? Kembar. Kini Jaya Kelana, kita nih Jaya Baya. Aduh, megah. Mana raih nilai aku macep? Khusus temenan Manggo Sira. Iya, aku tenang. Kang Mas Jaya Kelana. Iya, Om Ayu. Sepengetahuannya Dewi, Sri Dewi Kang Mas Jaya Kelana ku wonge ganteng. Semene mah ganteng. Cungure bangir. Yakin ge maune Bang Bangir gara-gara gerigis wingi. Pengaruh apa sih? Ya pengaruh kecelak-kecelak pesek jadi wis mana bro ngongko. Sampun terkenal di seluruh dunia dari ujung barat sampai ujung timur. Betul. Tangan yang wangi beli selek. Kenang apa ketemu ini ngalas Kang Mas Jaya Kelana dadi berubah mekene. Maklum nok kaken panggungan awake megal. Itu sampean kumise pada rontok kabeh. Iya toh. Iya toh lho. Kumise cet-cetan sih. Cet-cetan rae ku. Dudu kaya konon sing aran akun ku aran majikane kula kuno. Kula mah pembantu pawongan. Sampeane demen Jaya Kelana. Kang Mas Jaya Kelana, majikannya sampean. Majikan kula. Berarti sampean pembantue Kang Mas Jaya Kelana. Benar, Jaya Kelan, Jaya Laksan, Jaya apa sih? Jaya Dwi Warna lah. Jaya Kelana itu. Jaya Kelana. Ora kewalik ta wong Kediri. Ya ora ningan. Lamun ning iya. Aja nudi-nudi kae. Goblok dilambot, ikut dilambot goblok. Laka-laka goblok. Eh laka-laka badut nganu nglambot anune nyunungal iki goblok. Bocah. Sampean ku temenan bae rupane ya. Sandiwarane dilarang dadi temenan. Weru sandiwara Dewi Warna ku terkenal. Ya benar. Paling mahal, mulanya koslet beri kanku. Ya iya, bener. Jadi sampai ke janjian. Serbeti, aja karo kien kone mambu kecut maning karo kun ku nyerbetin aneku. Karo kien? Karo kien jelok. Oh, cewek materialan. Hei, materialistis ku bro. Iya, materialistis. Kok dikit gak? Kulaku sampun ngalor ngidul ngetan ngulon mondar mandir ketemunya karo golongannya sampean ki. Iya. Sing asli ya kulaku lagi nunggu janji. Karo. Lagi ketemu, ya janji ketemuan karo Kang Mas Jaya Kelana. Karo majikan kula. Apa sih? Menang tak warai. Iya benar. Jare kula mah aja ketemu karo Jaya Kelana mani. Bener. Sampean baru kan wujudnya gagah. Gagah soten wonge. Kari ngomong mah melentong. Melentong. Maksudnya melentong? Karo rabine. Oh, ayun. Bengene tukang rias. Kang Mas Jaya Kelana mengkonon. Asli ya mengkonon. Mulane ga wis. Eh, Jaya anu kah? Anu majikan aku lama kana. Ning anu no kah? Gablek ya burut kana. Masih mending aja. Lah eman, eman wadoni. Jabur apa mengkonon? Aduh, kan Kelana kah bagus lainnya baik. Gablek ya mah burut. Awaknya budu. Bener. Masih mending gak karo pawongan nek sebulan ke 17 juta. Eh, ngomongan. Sikile ora pada karo batur. Sikile ku tongklek. Duduk tongklek mereyang. Iya, apa sih? Sikile kiwe kabeh. Sikile kiwe kabeh, jentike tangan kabeh. Mah beli. Iya, beli weru sih. Eh, senok mah nembe ketemu kan. Kita masih ngurusi ya ngadusi. Kula wis kenal lawas karo Kang Mas Jaya Kelana. Tapi kan durung beru wujud rupane ning jerone kan. Durung kan? Ya sampun nuning. Kang Mas. Oh iya. Iya sayang. Kang Mas Jaya Kelana. Oh, sampean ku mendi bae sih. Oh, Sri Apista. Kang Mas. Nun.
Ternyata sampean nepati janji. Iya janji pastilah. Ora sia-sia kula nunggu suwe. Oh iya. Kang Mas. Nun sayang. Kang Mas. Bagian Kang Mas arah ini ngecebrek kok. Ini mau duduk mas mana, harus perak ini. Sikoh. Iya ada kita sepuan. Kang Mas. Nun sayang. Kang Mas. Kang Mas. Rupanya aku mengganggu. Mengganggu. Permainanku di sana. Iya. Di sana siapa? Nun, apa Kang? Kayak durung, koplak. Ayo durung. Durung. Daruk lagu apa? Iya, kayak bocah nu mabok baik. Punten. Iya. Astagfirullahaladzim. Salah karo sampean. Bener. Kula pawongan jaluk pangapura. Ari garep nyewot, nyewot ta priwe? Ya ora priwen-priwen. Ari garep tugal bayar dugala priwe? Kula sing dugal mah. Iya. Bisane dugal. Dugal medug-dug sebagal. Goblok. Kapan medug-dug sebagal ku burut. Iya iya burut. Ah iya iya. Dolop. Aja dolop besi, lagi kita sugi ke AA. Iya, dengan Rika aku priwes yuk. Lagi kiri sugi ngundangin AA. Kenapa pakein dolop baik dulu yang sekarat ah. Ya lop ya. Barang kita wis tanpa daksa dolop baik. Lu tuh jangan manis siapa dibuang. Itu iyalah. Kan AA. Iya kan. Ih, lehau. Ningen dindi singarane pawongan iku kudu sopan santun. Sabasita angga unggu karo sing dadi majikan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Punten. Mangga. Punten. Pantes di sawang. Lanang lan wadon si kena sandiwara apa temuannya ping lorok? Alon ya raye ya. Alon-alonan baik pertama mah bukatan melecat. Bangor. Bangor apa ada sih? Jaluk pangapurane. Lamun salira muki kaget ketemu karo manusia sing kaya kenen ya. Ya kaya kita manusia purba. Sing siji awake setugel. Katone cendek bakal melaku beli pada karo manusia sejene. Kalau bisa apa? Karena siapa Rikako? Setugel maku ora. Hati-hati dengan Rikako. Sikil dengklang gak aksesoris gitu. Bener, aksesoris bro. Rombongan gelang palsu, cincin palsu. Bulan aja gak gue sikil palsu. Baka kien, singa wake ngisi. Ngisi ya. Sikile korengan beli mari-mari. Buduk berarti. Dudu wong sejen kini raye. Siapa? Siapa? Kamu tuh enak aja kalau ngomong ya. Weh. Majikan. Assalamualaikum. Orang lagi di sini. Duduk. Ini ya. Apa nek? Tasnya make apa tangan? Ini gatel. Goblok. Paingan asin. Sing mau kuno Kang Mas. Kien ki. Pabongannya Kakang Jaya Kelana kini raye. Sampai netas mendisi suwe pisan. Eh, Kakang Ki lagi ngobeng. Sedulur ning kedirian asing lagi kawinan, raye. Ora kawali konon. Iya siapa sing ngobeng? Sing kawinan kiarane Bang-Bang Satria kene. Sampeane Bang-Bang Pamungkas. Ikin mah Bang-Bang Seria Dewi Warna nih kan. Ikin itu di Bang-Bang Pamungkas. Bang-Bang siapa? Anaknya Bang-Bang Bret. Oh iya, Marian pun mah. Eh, Jaya Kelana kini. Iya nih kan dolep ikin. Oh, Jaya Kelana. Jaya Kelana. Apa nih? Ketek. Bang-bang Pak, Babang Satria. Eh, apa nih? Mene ya sirabong lorok nih. Apa nih? Eh, streaming nang. Iya.
Bang Bang Satria mau weruh kita gak? Kaya ngapan cang? Anak Ibu Iro. Iya benar. Eh, Saro. Iya Saro. Baka Iro mabung edan si Barengkok. Ah, weruh beli Saro. Yang boke Bang Bang Satria. Duduk. Siapa? Tukang lempite aneka tunggal. Duduk. Gembarangan banget. Ampura ya Raya ya. Iya betan apa-apa. Padahal masing sore kewis ngomong baik. Aja suwe-suwe, yongan suwe dikawe polahe dewek kan raya. Yang ngomong baca itu doang begur ya. Iya. Us balik raya ini raku. Mau masih kiyang. Sikta. Mau nebatu raya ngomong apa? Turun nembang dolok turun oli sawer, padu sengen oli mana bu. Eh, lop. Biasa ngomong atus kacok. Eh, bocah wadon kita duduk sembarangan bocah wadon. Apa sih? Aja kuyung kah? Eh, demenan isun. Ay kuno. Lah. Ya ampun. Dadi kiki demenan Rika. Ngomong mulane. Ning majikan Sri Karong Rika. Cari kita maja. Apa sih? Mangkokan yang jeblos. Perangsane beca. Kodenin. Diperiksa, diperiksa. Aja nemen-nemen. Iya, aja nemen-nemen. Wisma bintang tamu sambatan. Iya. Tekang kene diperwasa sirang. Colot-colot nang mas sambatan. Iya bener. Awas ora apa-apa Kang Mas Koslet maka beran kuno banget lagi diarep-arep ketemu karo kita yang isra gagian sayang mong anu gagian mong ana pajaket papa jaket di kana balik tinggal pening mobil bedikin palak mantak kepala 5 menit beres oh ana bapak jaket nek ge mangkenen ya. Sirang kusing Cirebon ku tak tugas kok napa? Kok ngawas-ngawasi sampean. Tujuannya garapan mendi? Arepan meng Demak. Garapan ing Demak tujuannya garapan apa? Nyolong pusaka. Aja jujur wong nyolong. Wong nyolong jujur. Ijarin dulu kita mah. Beda lah kone ki. Tujuannya garap kondangan. Oh, kondangan iya bener. Ngadiri kakang Bratak Lana sing delat maning garapan dijajar pasang kos. Oh. Oh. Iya, tadi sidak ini sidak. Ya sidak. Nah, kena ngapa sampai numpar-ampir ning jalan apa manekin janjian karo bocah wadon? Yongan priwe bega calon garwane isun kene. Oh, sampai narapan temenan. Temenan isun. Hati-hati jaman. Arane Sri Dewi. Hati-hati jaman sakin ini. Bisa nemang kono. Ih, singaran bocah wadon jaman sakin mah. Akeh, wong wadon ngomongin ning arep manis tapi ning gurune sampai enek ku akeh sing tukang mana mene karo wong lanang. Hati-hati sampean. Wong wadon apa wong wadone? Kaya konon. Deleng semene ayune. Iya, sadene. Iya, ampun. Mata kepos goblok. Kaget. Bocah wadon semene menengane. Kono. Are deleng wong wadon mene ayune, mata keranjangan. Iya, keranjang, mata keranjang. Iya, mata keranjang. Setengah ling mata keranjang. Ning pokoke Ainun paling cantik. Cantik. Boke Ainun mempertuare yang anu kuen anu kuning Ainun ku ngomongnya salah anteng boke beril bocah wadon semene menengane di pebeda raye ya toli salirambu ki durung sarapan teraye sampean ku temenan milih bocah kuen temenan wa hebat gawe alisnya lempeng kayak jembatan bocah lelara di tekang alis Kini dia oleh takon-takon ini. Tahunan kanggo sendiri sandiwara kau kepriben. Kodin, idepnya nganggo lem apa? Nganggo lem kastol. Lagi rabir yang menangis, boya dilem nganggo power glue. Boya ngakali, huuuh. Wis aja nemen-nemen di ladene, Rayi. Siraku pegel tak beli. Pegel tak beli. Pegel? Ya wis cang lurung inung amana ya? Lurung inung? Iya. Kau kulane mamana makat? Iya. Lurung inung? Lurung inung. Doyane apa? Ya aku apa es? Ih ini kena melaka udah gak ngaku aku. Teh botol. Aduh lah teh botol mana yang mesti larang? Teh pucuk. Aku teh pucuk ora. Harikunya apa? Banyu orea. Iya benar. Amper geli subur. Kaya sawah kun marane gawa. Masa iya kula dipai banyu orea? Iya. Sudah sampean neng kene. Liren dingin, kok wakoslet bari wadolot, luru panganan ya. Aja mana-mana dikit. Apa sih? Ya durung di bensin nih, sirak ora. Iya benar. Iya. Ya wis saya ora apa-apa lah. Ya maksudnya aja mana-mana kenongkonan ini ngesor. Nundung alpi kita kaki pengen rayuan nih nganan. Oh. Gila.
Bang, ini agak bang ngailah lo ya. Sampai dadak takur singawi Cirebon. Eh, mana-mana kok kita kok 5 juta kok beli di Serimpung. Ini mau di Serimpung kok geludak. Gratis bensin mbu ya. Mbu. Betul. Wes, kali serak anak. Las mana las bayar mah. Sampai nerep ngintip konon. Beli ikut bisa jadi ladeni rayi. Ada tewong tanpa daksa ya. Oh, padahal mah manggungnya aduh kono wis pujar yang kono mah terpimpinane nonton. Atur ge sering kita mah sering dumbangi pimpinan. Ya Dul. Lagi kan kah waya marek marian. Serok kayak apa seri wadon bari seri lanang rayuan ditonton ning bodor. Ya belajaran ora kula ngomong iku. Sok pelu ngomong bedingin. Saliramu ku sing mau tarayi. Sing mau. Eh rabine masih melek pilih. Iku rayuan karo Nunung Alpi. Iku mbok beril. Kang Mas. Iya, Rayi. Kula ku sing awit sore. Sing awit sore. Jangan tet goblok. Tok. Cangkem dure mingkem sing sore ngomong sore. Oh, dolok. Ada yang cari serbang. Hari yang ku lagi hajatan serasa baru maksudnya mah pengen ngormati mumpung anak Buddha Nunung Alpi iya cercangi tanggup lo hari yang ku padu sedong ulang pengen rayu iku sirak kungguni nak api cirit goblok iku sirak magetang didodoki aduh hari yang ewis lemes serasa tenaganya ya Allah ya ampura ya Bude ya aduh sirak setak perlu halati orangnya pengen nonton Dewi Warna sedina mah ningkene gara ya tadi singawit sore singawit sore Kang Mas tolik kenang apa nonggona neneng tengah dalan sirayi kula dewek beli paham sing sore disi banyu baik nyembur. Oh, ngocos beli tak aku intis pentis pentis. Kaya dul. Ngocos mengwentis. Metu kacang. Apa sih? Cember keslet. Iya. Eh, bukan terama tato nih wentis. Tato yang beli cabrang. Kayak beril. Oke, pokat beri percaya, oke, oke. Wow. Cep, patenana mikir cep. Hah? Mana garis sirani, mana kah? Wis. Ika nonggoni lingga buanane lah, lebocah. Pada sejuta setengah beli. Ya wis, mana duh, gampang kok. Jalan dipakai bensin. Sanya. Apun kokon balik baik. Renga mau ngedan apa? Ya, koplok. Renga rayuan bibit selagu mah. Oh ya wis, nonggoni kia. Borowan. Tak colong piringnya. Astagfirullah, pangapurane rayi. Nggih Kang Mas, boten apa-apa. Maning-maning sing arane wong wadon iku bakal mlaku-mlaku ning dalan ya aja dhewekan. Najan janjine ketemuan karo Kakang Jaya Kelana, ya tapi ente nana menenganing umah mengko Kakang sing nyamper aja malah nonggone ning setengah dalan rayi. Kang Mas. Iya. Wong sing paling kesel wong sing paling lelah iku wong nunggu. Bener. Apa maning sing ditunggu-tunggu sampean? Kang Mas. Ora mau nimik ya Kang Mas. Toli mengkenen do ayo ya. Sebenarnya iki Kakang ngerasa seneng bunga sing langka padane ya. Lawas jalin hubungan karo sosok Wan dan Wanoja dudu cuma bagus lan ayuning rupane. Keceluk Sri Dewi ya Raye. Ngomongnya aja tekang Wanda aja tekang mekonon si kulai beli ngerti Kang Mas. Kok si ceplok melok bahaya. Terus terang ki Kakang rasa seneng. Mugi ya kita wong loro lawas-lawas temenan bisa enggal nyusul. Ya kayak Kakang Brata Kelana sing delet maning bakal dijajar pasang ya Raye. Kulakan nunggu. Iya. Apa sing pernah diomongakan yang sampean? Bener. Sebenarnya si kula kuarep nagi janji. Nagi janji. Apa mulane kula gelem diajak kondangan? Jadi gelem kondangan soten tujuannya sembari nagi janji.
lantaran kakang pernah duweni janji ngucap sumpah karo Sri Dewi mengkonon. Leres kono. Janji sing kaya ngapa, janji sing endi ika sing dituntut, sing ditagih ning Sri Dewi. Kulai beli paham kang. Beli paham ya, tapi kakang kelingan rayi ya. Singarane janji pada karone utang, lamun wong lanang wis jalin hubungan karo bocah wadon, pada karone bocah lanang mau beli kena dolanan perasaan, tapi aja watir aja. Lamun kakang wis ngomong demen ngomong cinta karo bocah wadon, berarti kuen bakal dadi kenyataan, toli aja watir. Nah jan saiki kakang dorong bisa tekaning wong tuane Sri Dewi, tapi mengko setelah kakang beratak lana dijajar pasang kawinan, kakang pasti bakal tekaning wong tuamu doayu. Temenan kang. Temenan rayi. Ora bohong omongane sampean. Lamun masih ragu-ragu kenang apa, lamun masih khawatir kelawan cara apa kakang bisa buktikaken doayu. Kang Mas. Iya. Sebenarnya sing tentang masalah perempuan. Dudukula dewek kaya mungkin sing wong kene wong Kediri uga sing sepantaran, sing masih muda-mudi mungkin pada bae perasaane khawatir pada karo kula. Khawatir. Kang Mas. Iya. Kula ibarat wong wadon. Ibarat kembang ngadang setetes embun. Bener. Kula emong hubungan suwe-suwe. Kakang pasti bakal nepati ning sing dadi janji rayi. Toli ana gambarane. Hari sebenere kakang ki pengen cintane kita wong loro aja kaya bayangan patamorgana, tapi reh ning saliramu duweni tuntutan, reh ning masih bimbang, masih ragu. Dadi saliramu jalukane aja bimbang konone ya. Ayo. Dadi apa geleme supaya kakang bisa buktikaken do ayo. Kula sing manut apa mau batur-bature Kang Mas sing anani sebelah iya. Sing ngawali nemoni kula jalukane mekono. Supaya kerasa indahe, supaya saliramu beli pikiran, akeh tuntutan kangen, cinta patamorgana sing bakal tekulang lan dadi gambaran cintane kita wong loro do ayo.